Yen pun ngerengat tanggal Doma dipun talani sageta balesana rahayu lujeng dumateng Mbah Katran sakeluarga sageta manggil samiya segera warasan gampang gampang anggenipun pados sandang wonten serinten dados sapanganjang sampun dipun sesani derek salah sebuahnya sedaya lan sahabat dimbantu niat malih niatipun saos menteri kerengkasah jakasipun Metri danang karang bromane sembah kateran sinte brasapan lima pancen dipun petri sageta mangsono ayam kenten dipun geni mbah kateran sakeluarga sageta manggil rahayu lujeng samiya segera warasan gampang sarengipun pados sandang lan tedha serintenis dados sapengandhap sapun saban dimbantu niat kalinatipun saos metri balem Jatos pemetri kundi kemasan keblek kemasane mas jernih mas petang mas musiasi sing serapan sing boten serapan sing keromatan sing boten keromatan dipun petri ulam bakdoning sageta balesana rahayu lujeng dumateng Katran sakeluarganipun sabarang sageta lujeng serinten dalu sapengandhap sampun sabarang kaliyan metri anggal bakdo mau dipun petri sageta balesana rahayu lujeng dumateng Mbah Katran samiya Mbah Katran sakeluarga sageta manggil rahayu lujeng samiya segera warasan gampang sarengipun pados sandang lan tedha serinten dados sapengandhap sapipun sabar dimbantu niat malih natipun saos metri Gelas tunggal ugi brokane sejatosipun metri ugi brokoi tanggal bakdo mau dipun brokoi dipun petri gelas tunggal sageta balesana rahayu lujeng dumateng Mbah Katran sakeluarga sageta manggil rahayu lujeng segera warasan gampang sarengipun pados sandang lan tedha serinten dados sapengandhap sapipun sabar dimbantu niat kalinatipun saos Sekul kakiran ugi memulai lan syukuramsan sejatosipun nyaosi mbambahe yang-yange leluhuripun jawedri sapuane margenali satanah panggenane para yang leluhur sedaya kala dipun caosi dipun menika sageta balesana rahayu lujeng dumateng Katran sakeluarga sageta samiya segera warasan gampang sarengipun pados sandang lan tedha serinten dados sapengandhap sapipun sabab dimbantu niat malih natipun salam salah sekul suksi ulang sari minaka nyasi Kanjeng Nabi Rasul sagarwa putra Nabi Umar Abu Bakar Baginda itu berlangsungaken anggenipun rawuh lajeng sami sami sampun jangkep sapulan dipun ari adili berasulan nggih mugi-mugi ingkang maha kuasa sageta paringa kalujahan dumateng Mbah Katran sakeluarganipun nggih samiya segera warasan gampang sarengipun pados sandang lan tedha serinten dados sapengandhap sapipun nika dipun sesani derek lan sepuanan sedaya lan sabar nggih bantu niat malih niatipun saos menteri Bujeng wan menteri bumi tinggalane Kanjeng Nabi adalah berbuka dipun terpikriya bumi dipun mbah rinten lan dalu dipun petri cepat sageta balesana rahayu lujeng dumateng Mbah Katran sakeluarga sageta samiya segera warasan gampang sarengipun pados sandang lan tedha serinten dados sapengandhap sapipun lan sabar dimbantu niat kalinatipun sedaya ambengan sedaya seringat sejatosipun nggih seringat tanggal bakdo mawon ugi nyaosi para yang leluhuripun sedaya kala dipun seringat dipun saos nggih mugi-mugi ingkang maha ugi para yang leluhur paringa kalujahan dumateng Mbah Katran sakeluarga sageta manggil rahayu lujeng sami segera warasan gampang sarengipun pados sandang lan tedha srinten dados sapengandhap sapipun dipun seseni derek lan sepuhanan sedaya Bismillahirrahmanirrahim. Walau mau ada dana sing gunung luar ana dedaning Allah luar ana dedaning nabi luar ana dedaning wali walau mau dedana sinebut minta kabeh luar ana dedaning untuk ugi dedaning kang kuasa alhamdulillah rabbil alamin. Dengar